sapa kawan tumindake kala iku ana maringipun bakal sirna sinten kawan tumindake citra ing kono manggone bakal cilaka sakalika kena jeneng pesut bakal jer bapak pandhur pangkono yo yo tunggal papan nangin siji caritane tunggal piring nangin siji kan mandek kami yang ngarasa sentuh doma dia makun ngarasa tukuri hantayani sinten tolong kantun jahit temen ikur wahyu ikur bakal ini temen nangin sopoh kantun jahit citro ikur wahyu ikur bakal ini seno serta bergolayu kenapa ngerisang bopo kan menitahu berani gosip ngomong bernamoso sak nalik lo bakal ikir bapak dan aneh jurni pantol
ya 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 waton ing Sumila ya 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 waton ing Sumatera. Thank you.
Thank you.
Oh!